aku nek sak wayah-wayah dadi manten aku riyasana karo manten wedok ya. Karo sapa, Mas? Yo sapa sok sing dadi bojoku. Oh, kira-kira kok padha mundur kabeh. Kan marai ya aku wis entuk WA kuwi lho, Mas. Aku gelem dirabi Mas Kai tapi nek Mas Kai wis mari jadi ngono. Lah apa edan aku ya. Oh, wis mari kok edan. Mulane jenengan ki aja nakal-nakal. Mboten pun kula suda niki. Alhamdulillah. Maksudnya dibanding saya zaman kuliah, zaman mahasiswa. Heeh. Sekarang wis nakal-nakal dunia hitam pun tak jauh. Enggak, kedepannya lebih baik lagi. Enek tembunge kiai, luwung dadi mantan bajingan timbang dadi mantan kiai. Nah. Kinutang-kutang tansah bisa lelati lagi cek sekali lagi Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Selamat pagi Mas Gareng. Wah. Iya pagi, Truk. Selamat pagi Dek Bagong. Pagi Mas Petro. Sujud syukur ngersane Allah Taala isih ketemu ning Petet Songo season 2 goro-goro. Goro-goro saka tembung rogoh-rogoh rasa. Ngono ya Lem. Mau sore wis dientekke bangsaning Gedombrengan. Iki dikendoni dhisik sing dadi suasanane. Ya Lem. Ya. Masih dalam rangkaian utawa benang merah bersih desa ingkang kagelar dening para wargagung pepunden-pepunden kula ingkang lenggah mapan wonten ing Ngadipira. Rambah kaping 3 awake dhewe sowan. Nggih. Ning boten bosen-bosenipun pepunden kula, ibu kula Bu Karsupin anggenipun ngrangkul kula kalian kanca-kanca sanggar seni Astabrata. Mati-mati Den hupermu. Ini malah buyar ning pikiran. Iya, Dukno wae upure Dewas. Yo bawa sik. Pelok Mas Satya. Yen entawang Mas Heru.
yeneng tawang ana lintang cahayu aku ngenteni marang mega hengang kosong sontak kon war tane reki janji janjiku eling sumadot sing tias ingsun nimas ingsun prasapa sinak senan bumi langit tangis ing tias nganteni padang rembulan matur nuwun ya Mbak Pesek jumeneng kalih buka celuk yening tawang buka celuk karo berdiri pelan-pelan ya Yening tawang nalintang wong bagus aku ngenteni nakamu marang mega ing angkasa tembang menika nggih kula kintunaken dumateng ingkang taksih memonitor lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Mugi-mugi sageta dados jampi sayah. Iya, Truk. Lanjut Mbak Sri. Yening
lagi Mas Arya. Ratri kang mas nganteni bulan Yen ing Tawang dados salam pambuka wonten ing season gara-gara. Heeh. Sesarengan Mbak Sri Wahyuni. Halo, halo. Dengan sampun tekan apa dereng to Mbak Sri? Nembe proses kelayakan Mas. Dereng ditentukan tanggalnya. Dereng masih Mengko proses. kabar-kabar kene. Siap jenengan dugi pokoknya nggih. Yo sak rombongan mungkin. Oh iya. Arep nyapo jadi. Ya delok. Ya dukung to nggawa supporter kok. Oh iya. Ya, moh aku engko petuk sapa ngono kok. Gah aku. Entekne. Nolintang wong bagus. Rungokno suarane ati. Dengarong suarane ratri kang mas. Nganteni bulan Matur nuwun Mbak Sri. Iya. Hai, J. Iya. Berarti jenengan niku wisudane Oktober wis saged wisuda dereng? Sedang saya usahakan ini. Iya. Bismillah. Ben iso bareng-bareng. Nggih, bareng Mbak Yopika yo kan Oktober. J. Mbak Sri engko yo Oktober. Oktober. Muga-muga Oktober wis wisuda. Amin, amin, amin. Rono aku. Tanteni ya, Mas. Iya. Ya, diteruske ya. Sak tembang sih, sak tembang neh engko lagi Mbak Prigel. Heeh. Ya sing anu wae, sing duet. Ya, sing duet bernapaskan duet. Mas Heru. Ayo. Duet Mas Heru. Aku disepoti Tresae. Iya, sepoti to. Pah. Tapi Mas Heru rumah saku nek karo sing beduk ki rada piye ngono to, sing ngedram musisi lho. Ketoke kok rada piye ngono lho aku. Sapa jenenge sapa Lupi. Lutfi. Ya. Dituku. Gah aku. Mah aku. Kuwi cuwilik tapi landep wi. Ayo karo Sinta. Iya, iya sih. Apa mbliliki? Aku dibeliliki Karo sapa? karo sing anu ngedram. Wah iya. Itu kode, Mas.
Cendenge nganti ucul dah. Lah, saking ngampuhe. Lah iya. dibayatke Marlena kuwi lho. Nek anggere lugu aku beate kecenting lho kan. Iya. Napa Mas Heru? Anu asmara nala ya. Asmara nala juga boleh. Kirim tane anu to, asmara nala iki to Anu Mas Kadis to. Ya ndak sih. itu Wahyu Giri Mas. Oh, Wahyu Giri. Bukan sanes ingkang saking Trenggalek niku lho sinten. Ya Mas Hadis. Nggih Mas Hadis Ya niku. tapi Saiki sing kan nganyekno kan kuwi. Nggih. saiki domisili ning Sawahan Mas Hadis sih. Sawahan Nganjuk. Nggih. Jiri lagu di Bupar jiri. Video klip ibu. Teh. Coba kayak ngapa Mas Tris? Ayo. Ya. Asmara nala. Asmara kuwi cinta, nala kuwi hati. Ya. Apakah begitu? Kira-kira. Tum. Asmara nala. Iya. Ya, iki Mbak Prigel cek nunggoni ya. Luar biasa. Wah, sedina iso ngenyangi pira iki mau? Ping 3. Jan kaya obat. Jumeneng Mbak Prigel. Ayo. Disepoti mboten. Spotino. Ayo. Menit lagi. Selamat pagi Mbak Prigel. Ya, selamat pagi. Kula kinten sampun kundur jenengan niku. Dereng, tasih nenggani jenengan. Terima kasih. Batinku meng ketoke wis mudhun panggung, bareng aku goro-goro kok naik lagi. Nggih mau anu gosip kali Dik Heru. Weh, nggih. Mboten napa-napa. Napa, Mbak? Untuk yang cocok untuk suasana pada pagi hari ini menapa? Iya, napa Mbak? Adem ya Mas. Adem tenan Duet lagi toh. Loh, monggo. Kali Mas Heru melih. Nggih. Nggih no, niku Mas Heru. Iya. Nah, apa-apa ki sing duet heeh. Ket mong kancane nyambut gawe palingguh ning kono. Nggih. Jan, ya luar biasa. Kowe nak ngejak duet aku ya mene ra apa-apa. Ya, wil ya. Nak jek isuk nek haram. Duet karo aku gak leh haram. Nak ya mene ra apa-apa. Nek isuk haram. Nek sore. Ya, Anu lho Mbak Prigel, Mas Heru niku selain sebagai wiraswara niku nggih mempunyai profesi lain. Apa Mas? Tabib. Ya. Lu tenan pi. Aku pripun ta? Estu niku. Iya ta Mas. Buka prakteknya jam pinten Mas Heru? gak mesti Mas. Oh iya. Kondisional niku lek mood ya buka. Biasane sing lara-lara katanya keluhane napa Mas Heru? Wong pilek. Ya. Kok mayar men pilek tombone. Katresnan aja ya ini ya. Karena lagunya ya itu aja. Iya, Katresnan niku ya lagi in. Apa man? Aku buruan karo sapa buruan karo Fahri kurang ajar Mas. Napa? Aku dipapno kayaknya. Dulu. Apa ki Bu? Katresnan jati to? Ya. Nggih. Coba kayak ngapa Mas Tris? Heeh. Racikno, ya. Ya, ya. Ya, bertiga jumeneng bertiga. Ya. Sepoti. Heeh. Yo sepoti satu kali lagi, yo. Ya. Heeh. Ya ampun. Iya.
pagi Mbak Beatricia. Inggih, selamat pagi. Selamat pagi Mbak Dwi. Inggih, selamat pagi, Mas. Selamat pagi Mbak Yop. Ya, selamat pagi, Mas Dal. Iya. Ayo. Apa Mas Dal? Ayo Mas Dal, Mas Kadal. Mas Dalang gitu loh. Ya. Apa ayo bertiga ayo? Lali janjine nggih. Oke. Lali janjine ya. Anu ya gedruk-gedruk. Oh gedruk. Dumpik-pik, dumpik-pik. Iya. Gawe mergo kelingan dusune ya Pikam. Iya. Terngiang-ngiang gitu ya, Mas. Terengai-ngai. Wah. Gedruk pi. Lah. Yo. Terima kasih matur nuwun. Ayo. Mbak Prigel, ayo. Mbak Prigel. Ya. Dalam, tak kira wis. Lah nggih sampun, maksudnya kula pamitan kalih panjenengan Oh, ngaten nggih. to. Menawi wonten lepat kula diagung pangaksami nggih. Sami-sami Mas Iya. Akbar, semanten ugi kula nggih. Nggih, heeh. Semoga jenengan sehat selalu. Amin, heeh. Lancar tangkapannya. Amin, panjenengan nggih sehat, sukses selalu nggih. Amin, Pak. Bertemu next time, oke? Oke, siap. Ya. Terima kasih Mas Akbar. Somo-somo, Mbak Prigel. Iya. Ya, keripik gedang keripik telok sithik edang waton rata terus. Ayo. Semareka den prayitna esmunira ririh eka balik titiyani gandayani
Kakang Semar Badranaya kakang megegek ugek sadulita hemel lae kados pundi Ndara Dananjaya kula tingali saking lekering wadana jahiting netra kang sarta tepunging wimba kadidene wonten ingkang dipun penggalih sumangga kula aturi hambabar pangandikan Semar menika wonten Madyapada jinejer dados pamong ken momong satriya ingkang hambek luhur budi utama. Semar ing Madyapada ugi cinipta dipun titahaken dados batur. Batur mengku werdi pangembating pitutur. Sinten ngertos tutur kula sembur kula saged madhangaken pepeteng ngudari reruwet handika Ndara Arjuna swawi kula aturi paring dawuh Ndara Kakang Semar Badranaya ora ana sing tak penggalih kejaba mung murcane anakku lanang ya kuwi bocah plangka mati si Abimanyu kang murca tanpa pepoyan mula wis dadi niat kang sarta tekate Arjuna ora bakal mandheg anggone Janaka ngubengi jagat lamun ta durung pinanggiya kelawan anakku Abimanyu bocah plangka mati mekaten Gus pancen bener kaya mangkono taunana windanana ora bakal bali yen durung kasembadan ing sedya nggih sumangga kula dherekaken Semar namung tut wuntat menapa ingkang dados lakas handika Ndara Margana Sikra kang bala tumingal bumi gunjing langit kelap-kelap katon lirikin janging alis orisang maweh hanturung ing tereng tang manggen kula malah dihening mapan wonten ing sakiwa tengenipun Pratapan ringin putih punika Tandya Batari Durga ingkang anjogaraken leswananginipun maladi hening saderengipun sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Hyang Tandya Batari Durga
Iya Lesmana Mandra Kumara wis ndak tampa gawe bombong ing pikir ora liwat. Pangestuku tampanana Lesmana nduring nggih Tandya Badari. Kula tampi tangan kula kekalih andayanana jimat paripe. Wonten menapa Tandya Badari dur kanjogaraken anggen kula patrap semedi. Lesmana, aku ngerti kang dadi kerentek kita nganti mbok rewangi cegah dahar kelawan guling mapan ana ing wana Krendayana. Ya kuwi pernah mapan ana sak kiwa tengene pertaman ringin putih kene. Sing mbok ajab ya kuwi kowe bakal anggayuh mahyuning ratu ingkang ingaranan Wahyu Cakraningrat. Iya apa ora Lesmana? Nggih, laras menapa ingkang dados dawuh pangandika Paduka Sang Tandya Badari. Kula mintar saking negara Ngastina mboten pamit kalian Kanjeng Rama kang sarta Kanjeng Ibu. Mboten wonten ingkang kula gayuh kejawi namung Wahyuning Ratu ingkang ingaranan Wahyu Cakraningrat. Dene Paduka Tandya Badari anjogaraken anggen kula maladiening mugi Paduka saged paring sanjata pitulungan tombak kenceng dhateng keng wayah. Kados pundi caranipun anggen Paduka Tandya Badari saged ambudidaya purih Wahyu Ratu saged kula regem Kanjeng Yang. Iya Lesmana. Aku bisa mbudidaya. Aku bisa ngreka daya supaya Wahyu Cakraningrat Wahyuning Kanarendran bisa kok gayuh. Nanging ana tetembungan jer Basuki mawa beya. Kelakone Panjangka kudu mawa pangorbanan menapa beya ingkang kedah kula tembus. Kanjeng Yang. Ora ana dalan liya. Wahyu bisa kok regem. Kalamun to besok syarate lamun Lesmana Mandra Kumara wis tumekaning pati. Nyawamu bakal dadi wadya balaku mapan ana ndandang mangure dadi jim setan priprayangan. Kepiye kowe saguh apa ora Lesmana? Nggih. Kula saguh benjang nek pun matek. Sukma kula dados jim setan priprayangan wadya pala panjenengan. Mekaten ta Yang. Iya pancen bener kaya mangkono. Kuwi syarat angka 1 wadene syarat angka 2 syarat angka 2 menapa? Syarat angka 2 ya kuwi aku entuk bocoran saka para dewa. Lamun to dina sak mengko kowe bakal bisa nggayuh wujuding Wahyuning Ratu nanging kowe kudu bisa mateni pendhita kang mangasrama mapan ana ing pertapan ringin putih kene sing peparape Begawan Madubranta. Nanging sing ati-ati merga Begawan Madubranta lagi didombani para pranakan Pandhawa. Lamun pranakan Pandhawa wis lena sing dadi kaprayitnan lair kang sarta batine, patenana Begawan Madubranta. Krana Begawan Madubranta ing dina sak mengko lagi tetugur, lagi nindakake tapa brata. Nalikane tapa brata ya kuwi jajan keris jeneng sira Lesmana Mandra Kumara tak sangoni keris Kyai Samber Nyawa minangka dadi oncate sukma tekan ragane Begawan Madubranta tumuli tampanana Lesmana. Keris Samber Nyawa pancen bener. Merga Wahyu Cakraningrat iki mengko nek ora mbok gayuh sarana kowe kudu mateni pendhita sing peparape Begawan Madubranta tangeh bisane kowe ngregem. Merga saka kayangan kono
sing sekung panembahe banter pangestine mencorong cahyane mawa teja ora ana liya kejaba mung Begawan Madu Brangta njagani kalamun to cakraning rat tumondhok marang jiwa ragane Begawan Madu Brangta sadurunge wahyu karegem dening Begawan Madu Brangta patenana Lesmana sendika ngestaken dawuh Kanjeng Hyang.